Wong wedok kuwi gak gelem korban. Lah kok iso? Kok mbok kon berkorban ngaku salah ora gelem kok. Ulang tahun saya yang ke-23. Alah 43. Dengan kekuatan bulan dan dengan kekuatan matahari, tidak lupa di langit ada bintang. Kukutuk kau jadi apem pimpin. Budaya Jawa. Mas Percil CS kaya ngapa? Serampate Mas. Yuk langsung dados. Ndak. Kadung po enak lho Mas. Enggak usah imbuh. Khusus spesial malam hari ini. Aku wis ora tau imbuh saiki. Lah nyapa? Aku wis saiki mikir iki engko. Mikir nyapa? Omahe Pak Ponidi to. Heeh. Wis nanggap ping 3. Terus iki regane lawas apa anyar aku. Kok isih mikir rego karo dulur kudune kuwi ya sing penak. Mulane aku ngerti Mas, aku ngerti ya Mas Ponidi tindak rawuh ning daleme panjenengan arep dilunasi sampai ndak kersa ki mergo hitungane lawas apa anyar ngono ta? Sampeyan aja ngomong lho Pak. Aku karo Pak Ponidi iki kanca kentel. Kanca kentel ki lek wong ning lek jenenge dhuwit apa nek tembung kanca kentel. Lho Pak, model awakmu. Iki engko mulih awake dhewe ora digawane apa-apa lho Le. Lho, lah kok ora digawane apa-apa? Digawane kursi bosok nang mburi kuwi lho. Apa ora ngerti? Wilayah kene iki wilayahku. Aku lho bolak-balik teng daleme Pak Ponidi. Lah jenengan apa utang to sak kula niku kalih Pak Ponidi kanca kentel. Mosok to? Ero ora? Ora ngerti. Jidul iki lho asline dolane rene iki. Lho, Kang Jidul iki mburi lho enek gubuk asmara ning mburi. Iki lagu gubuk asmara iki asli teko kene iki. Mergo saking gubuk pinggir dalan. Saking seripe Mas Jidul tekan kene. Mriki seniman iki kabeh iki nyecepe ning gene Pak Ponidi. Jenengane ku pripun to? Iki pokoke aja seneng-seneng le. Awake dhewe ditanggap kok sering. Malah aku ora seneng. Lho, lek tanggap sering kok malah ra seneng kudune ya bahagia. Bahagia dengkul mulai ping 5 ditanggap sesuk sing 6 gratis ora bosok cangkeme kancane. Lah kan itu termasuk promo kepada sedulur. Promo ya promo, bensin ya dipikir mangsamu. Iki aku matur nuwun, kula mboten liwat mriku. Kula ping 3 ta teng mriku. Kula liwat wingking. Ya ampun. Bubuk asmara kuwi mau. Apa jenenge tuan rumah lak blater. Terus terima tamu lho blater kabeh. Piye ceritane? Liwat guritane Pak Ponidi lah kok diceluk le. Ngono ku lho. Kuwi mau dudu nyelok lek ya. Apa?
aku ki lho mlaku. Kono serintil, rene serintil. Lha iki dalan serintil tok iki tak uniti. Kuwi mau jenenge cempe. Mangsamu, wong iki mangsamu kebak rasa syukur kaya Pak Ponidi. Syukuran to niki? Syukuran. Jenengan tanggal pinten di apa iki aja guyu we. Diomongi. Syukuran. Syukuran iki lho sampean dicalangi Pak Ponidi mulai tanggal pinten? Goleki longgarmu. Ora iso. Sampeyan suwi apa ora? Suwi. Aku lho setahun, Bos. Iki mesti regane tahun 2023 lho. Berarti bar corona biyen kae. Pinter ya lho Pak Ponidi gumun aku. Emang yo pinter tenan nek ngono kuwi. Cungi jempol tenan. Tapi kan bot-bote iki lek seduluran karo awakmu kuwi sayang karo awakmu mula panjere wis pirang tahun kepungkur. Ya, masalahe kuwi. Dadi dumulur mulai percil kere sampai alhamdulillah dadi kaya ngene iki sik nyedulur. Sampeyan yo ngono, Pak. Sesuk-sesuk lawahe tebir aja ning omah. Nyapa lho perkara sampean ning omah aku isin ning masjid isuk mang. Lah isin nyapa wong wayah isuk ya umume sampean mambengi ning omah mulai sing banget iki awakmu wis jam 1 kok bel kon ngetan ngantek aku ki ya telat lek kurang ning musala. Apa tau musala? Lha mlebu musala bledos musalamu. Sik lho Pak. Ora ngerti yo akal. Salat jenengan lah napa? Salat Id. Ora ngisi padasan. Sampeyan ora. Aku isuk mau diisin-isin wong sak desa. Lah kok apa lho isuk wayah salat Id kok isin. Salat Id iki lho, Pak. Aku kan tangi lho. Ya. Pak minta ning omah mulai jam 5 lho. Kuwi jenenge tamu mbok mikir, iki tuan rumah iki. Sing aturan iki awakmu apa aku? Nyapa? Lha sampean ora mulih-mulih malah wis ngerti lek aku ki bobok karo ibumu kok bel, Pak jenengan ngetan. Mengki lek sampean ndak ngetan apa tak papat. Wis tenan. Saking tresnaku karo anak ya tak tekake kono. Wis tak iki aku ngomong tenanan iki ora piye isin iki dulur-dulur kene lak ditekani Pak Minto aja gelem tenan. Nyapa? Aku njaluk tulung. Mosok pijet ya ora dibayar lho mambengi ya. Sing bayar ya aku ora tekor iki tamu. Janji ki sing njaluk bekam sapa aku ki ora pengin. Kowe ngengkel kono Pak bekam. Mumpung nek gratisan kan ya gelem. Ning aku rada isin. Isin Mas Percil. Aku lek bekam telen ngono wegah. Mosok mlorotke kathok ngantek tekan ngisor lho. Coba. Aku mau mikir mampir ngantek Bu Caca karo Deni metu iki kok piye ngono aku. Mesti kelakuanmu kuwi. Ora mlothokno nganti ora aku ora ro. Malah pengen ngerti. Malah yo irenge lho kok. Aku ora masalah kuwi. Mesti awakmu. Tapi aku kisinan tenan Pak Isuk mau. Salat Id ning masjid. Salat Id ning masjid ki wis bener. Bener to? Tangi turu pikirku yo langsung bablas. Gelar ning ngarep lungguh jeglek. Khotbah lah khotbah ngono. Lah kok marang sing khotbah sapa? Ya anu Saiful jeneng ngono iki jeneng. Ya, heeh. Khotib sing khotbah kuwi khotib. Lah ya bar khotbah lah kok malah buyar klencing. Lho, aku ya urung salat urung apa tingok. Lah nek piye to masane? Awakmu budal ning masjid arep salat Id. Awakmu ayam. Kono lagi khotbah. Aku sik khotbah lho, Pak. Aku lungguh sewilo karo tingok. Lah kan masalahnya kan korban aku. Ya, heeh. Lah kok ora komat-komat aku ngono. Lah kok marang ngono celung ilang aku tingak-tingok mari tekok lho ki apa? Lah nyok iki salat Id ya nyok dudu salat Jumat. Lho kene salat Id mbok padakno Jumatan. Nak salat Id kuwi salat sik lagi khotbah, bar kuwi mulih. Nak Jumatan khotbah sik, bar ngono komat lagi salat. Lah kuwi Pak akhire kisinan aku. Aku mari terus melungker ning omah, lungguh to. Sampeyan korban apa? Perasaan. Kok itenan wetik tenono kuwi tetet. Iki ditanglet iki ora guyon aku iki. Sampeyan korban apa, Mang? Sapi. Lah awakmu kok takon Pak Minto apa korban? Sitok. Awakmu apa korban? Korban sak omah sak kresek tak kei masaku. Lho. Sapi jerone yan, sapi le yan, lah yan kuwi. Korban ki bentuknya adalah hewan. Kalau enggak sapi, domba, wedhus, unta. Lah masamu sapi ki masaku jerone apa kuwi? Sapi. Sing dikorbanke duduk masaku, korban cempe kowe. Cempe nang omah ngorok tok. Wis megah delok isen asline. Korban ki wedhus lanang, sapi lanang, unta lanang, domba lanang. Lha nyapa ora wedok nyapa? Hah? Kudune ya lanang nek korban kuwi. Lha nyapa ora wedok ya? Lho, aja kok wedok. Nyapa? Korban kok wedok. Wong wedok kuwi gak gelem korban. Lah kok iso?
kok mbok kon berkorban ngaku salah ora gelem kok. Ya lambemu kuwi lah bojomu ora menungso ki ora padha mbok padane karo bojone napa nuwun sewu niki lho wonten Pak Babub kanca kentel Sobontoro kabeh kok kanca kentel aku pokoknya endi sing rung nanggap kuwi tak Pak Babub kuwi yo kagungan kula niku kagungan gedung badminton kula sering teng mriko Pak kula niku teng pundi niku serawung dados kados jenengan kalih kula napa malih sinden-sinden ngeten iki mulai sinden 1 2 3 4 5 6 7 8 kok gede so Pak wis sinden Pak lha masa kok gedang goreng Mas kuning gede ya Pak tapi kuwi nuwun sewu jenengan ngeten iki ningali saking napane nuwun sewu jenengan sinden jenengan iki ruwancak niki wayu-wayu niki iki apa enek sing elek iki wah ya sakmene biyane sing sampean sawang apane Pak ya saka Pak Kang ya saka wajahe to Kang lurah ngene tenan ngopo Pak Lurah kok sembok sawang iso ngene wis lurane dikurat arep dibongkar ngono nyapa bali desa bongkar barang kok Mas aku kuwi termasuk pembangunan ya nyo nah rungokno kuwi termasuk pembangunan 18 Juli bersih desa aku mengko dagelane sapa awakmu alah wis jambatan neh iki kok aduh awakmu kuwi berarti wis ning kene iki ora oleh apa-apa sesuk 18 yo tekor neh aku wis kuwi jenenge fungsi le kekancan berteman ki ning kene iki jare kanca kentel iki kanca kentel yo saling membantu awakmu dadi dagelan tak minta dadi dalang dadi berkolaborasi wis saiki ngene ijol-ijolan 18 sampe nang omahku gratis 11 tadit ben mayang ning kono ngene ya Pak ngene ndak sida aku kok dijenengi wong Ponorogo aku oke kok romansaku aku jajae 1 2 3 4 5 6 7 8 9 total sinden sakmene akeh kuwi niki lak rancak mulai iki cilik munggah disawang kan sing ketok sae Pak jenengan kok saged natur ngeten iki sebabe sing jenengan tingali napane ditoto ngeten iki lho ditingali saking napane kok sik awakmu lek ngomong yo ngono sampean le natur kuwi mbok kira pipis bayi ngono piye apa ngono kuwi ngatur Pak ngatur kok iso rancak kaya ngene iki lho disawang teko apane lek wong wedok Pak sampean ya teko pasuryane Pak ngene lho Pak sampean iki logika sampean iki kok mungsuk pasuryan liyane lho Pak wong wedok kok didelok teko wajahe sampean wajah apik tapi nyangit ning ati bosok Pak iki Pak apa iso awakmu menilai wanita kalau kamu menilai wanita dari mananya ada wajah enggak ada beberapa aspeknya apa ada wajah ada dada perut bawah perut wong lanang ki lek nyawang wong wedok sing penting pertama wajah terus ngapunten payudara terus kene ketok nawon kemit terus lah wajah ada 4 karakter. Wajah, dada, perut, bawah perut. Kalau wajah ibarat kota itu kota Magetan. Apa itu Kak? Makin dilihat makin bikin gregetan. Magetan. Itu wajah. Oh siap. Habis itu terus ini. Kalau dada ibarat kota Surabaya. Apa nih? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Oh iya. Mudun ada perut. Perut ibarat kota Semarang. Apa nih? Semakin mendekati area terlarang. Oh ya rada anu lah. Saiki sore. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Iya. Wih artinya apa lagi? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Oh iya. Berarti lah wong wedok ngono kuwi. Ada wanita. Lah wong lanang ada 4. Wong lanang roh ora? Wong lanang lah kaya Pak Minto iki kota apa? Pak Minto aku ya kota Jakarta. Oh itu. Bukan. Pak Minto umur-umur sakmene Gorontalo. Lah kok Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telat-telu. Ora iso apa-apa, larane episode ora iso apa-apa. Mbok arani Gorontalo. Aja guyon. Kula ngampil. Karena nyapa? Aku ora trimo lek kok anggap kota Gorontalo. Lah pun. Lah nyapa? Sampeyan lho, jam 1 teko nggonku mlakune tumu ngene sampean, Pak. Ora izin karena laki-laki itu juga ada 3 tipe, Pak. Apa? Pandangan hidup, pegangan hidup dan perjuangan hidup. Nah umur sak kula niki pandangan hidup, kula Mas Percil ini dipandang, mandang tok wis urip, wis hidup. Nah kaya niki sing yoga-yoga niki sing balung kae. Aku ya termasuk pandangan hidup. Alah opo ora percaya. Aku anggere memandang mesti hidup. Gak. Terus beda sampe sing duwe iki aku apa awakmu? Jenengan niku jelas apa? Sing guripol apa? Perjuangan hidup.
berjuang dulu baru hidup. Kuwi lara berjuang wis meneng tenger-tenger ngene lho. Enggak iso. Ya gurun talo kuwi lho, Pak. Ya gurun apa-apa Iki sing dene Mbak Pane. Aku tak ngambil 2. Habis ini wonten door prize, Pak. Saking Pak Politi. Mangke kula aturne bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di depan tak delok kok engko suarane penak padha takon munggah tak kei door prize. Kula ngoten, Pak. Saya kula niki. Nih, door prize gorene. Oke, Pak iki, Pak, door prize. Pokoke iki khusus aku bengi iki kok ngedomne iki tok lho, Pak. Sampeyan roh iki apa isine? Pusaka ndasmu masakku. Iki ki. Ya biasane anggere takon iki apa? Pusaka. Nduk ora nggih kuwi. Rumah saku kene Pak. Oke. Aku minta 2, Pak. Kalih, Pak. Niki kertas ditum riyen, Pak. Make wah niki aman niki mangke sampeyan. Nah, wis pilihan sapa? Sampeyan, Pak. Mbek sampeyan aku ora penak milih aku. Aku gak pengen aja milih. Mbak Sulis. Karo Mbak Lilis. Nah, ben padha isih. Nek isine HP paling penak gawa mulih ae lho, Pak. Ngawur masa. Iki penonton kalau sini karep lho. Oh, nggih dulur-dulure Pak Politi. Sing nekmu isine bataku. Apa enek bataku enteng lho apa enek. Iki mos ngomong kok jerone iki jam dinding. Heeh. Kok cilik. Ya. Pokoknya kita domne ning ibu-ibu khusus yang ningali wayang dalu. Pak kok cek akeh rem lho, Pak. Akeh Pak iki, Pak. Banget iki. Iki kok langsung wong 10 munggah langsung hadiah tak domne. Pokoknya sing padha karo iki. Nadane coba. Tapi munggah wong 10 kudu joget lho. Nggih, Pak. Niki kula tata, Pak. Nadane coba. Jaluk iki, Pak, paling cuwilik tapi paling ngabot dhewe. Iki brem kok le. Witang. Coba arep kok kapake. C. Mayor. Lagunya yang kekinian. Statue sekarang cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Coba. Statue sekarang cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Oke ya. Cengkok anyar. Cengkok lele. Jaluk cengkok apa panggah iso. Ayo, statue coba ayo. Oke, ayo. Statue jalan cuek baru malu. Aduh abang ini gak aduh yang rayu. Aduh abang ini gak ada yang rayu. Cang. Coba acungkan tangan siapa yang bisa joget seperti sinden tadi naik panggung tak kasih hadiah. Acungkan tangan jenengan sing saged. Oh niko, oh kram, oh tangannya kram, oh wis ngene tangannya jebule. Aduh abang bukan maksudku begitu. Dengen salah statue bukan berarti tak mau. Ada yang bisa? Cuma dikit kan bisa. Sini. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Oke. Mas Bercil. Saat dalam Rasane sing enake rombongan dhewe. yes, bener to Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas. Anu ibu cacah munggahno. Ya ora iso to, Pak. Nyapel kok khusus aku, Pak, sing keluargane kon munggah. Keluarga kok kon munggah. Yang sini dulu. Agak maju, Kakak. Oke. Sik ditakoni. Nama. Bareng asma sinten, Mbak? Ya dipuntepangaken nami kula Titi. Titi. Mbak Titi. Dalemipun pundi, Mbak Yu? Sumberagung. Mriki wae kalih sinten? Kalih rencange kalih ayahe. Oh nggih, bisa ya tadi ya. Statue. Oke ya, bisa ya. Ayo coba ada sana. Ayo. 3, 2, 1. Aduh abang bukan maksudku begitu. Oke. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual sedikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas kalau memang cocok bisa cek. Sik. Kayak Imas ke nyandi aja lek medun kae. Ngopo kae? Nyapa ta?
Oke, bisa. Alhamdulillah. Oke, boleh duduk. Oke, sini. Namanya siapa? Dipuntumangaken nami kula Nisa. Nisa. Oke. Daleme. Dalamnya pun pundi? Kalidawir. Kalidawir. Wah, sudah Mbak. Bisa turun. Oke, makasih, sama-sama. Ayo, Pak. Ayo. Aduh, abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan aku tak mau. Oke. Jual mau dikitkan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Cak pinter. Si Mas didangu putrane sinten? Putrane sinten? Pak Suji. Oh, bapak yang membalung malah anak yang bukan buka. Oke, terima kasih. Ya, pokoknya Jadi termasuk anaknya Mbak Suli Seva kuwi. Ge. Oh, ini toh. Ini toh anak Namanya siapa cantik? Lena. Lena. Asli saking Kediri. Kediri. Oh, iki wis genah iki. Lagi gini sapa neh iki, Pak? Kancil. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mau dikitkan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Nama lengkap. Nama lengkap siapa? Palena Laisa Misni. Siapa? Walah, celukane Sutris. Hah? Amat sapa? Palena. Balena Amat Setiaji. Iya. Talenana. Oke. Oh, Balena Amat Setio Kancil. Ngawur. Nama siapa cantik? Ririn. Ririn. Pi dalem sang pundi? Iki sumber. Mriki mawon. Nggih. Oh, nggih, siap. Yuk. D minor. Kari manis asik. Gurang manis samyai kula. Wah, apik. Ayo. Dung dek. Saya ditekoni Mas, ditekoni Mas. Namanya siapa? Wes sembarang. Jenengmu sapa, Le? Arif. Arif, aslimu ndi, Le? Rumahnya mana? Makmu mana? Bragong. Bragong. Kelas. Bapakmu sapa jenenge? Pak Pur. Ibu jenenge. Ibuke? Harjati. Ya. Ayu apa lah? Lah, ayu to. Nyapa kok iso dadak takon ayu apa? Le, somben cita-citamu lah gede pengen dadi apa? Tentara. Tentara. Berarti bedel iso ya, Le? Wah, ada musuh di depan, tembakin. Ya. Wis ngono kuwi tok, Mas. Mosok ora tiktokan. Wis penak, ora iso. Mas, iki tembangnya gubuk asmara utawa lesung jumenglung? Iki malah kok melok Iki yo wek sapa mongko mel munggah iki. Lho, manu kopelan. Kopelan piye to? Iki lho arek. Oh iya. Padha. Sik Bu, sik. Subhanallah. Sik. Paring asma sinten, Bu? Oh nggih. Pi dalem sang pundi? Saking Wates. Wates. Mriki wae pundi wong nggih. Kalian sinten mriki wau? Niki lho, iki ibu iki. Wah! Coba. Deng dung deng. Salah sapa munggah mau ayo. Mas, sing halus, Mas. Iya. Para tuwa, Mas. Sampai sembarang joget kena meneng joget ya kena. Yo. Kari manis, durian manis sajai kula. Terima kasih Bu, luar biasa. Nyuwun sewu. Bu. Menika kakungipun. Betul. Wis sanes. Santai. Oke. Ya. Nama siapa kakak? Adam. Asli rumahnya dari mana? Sumberagung. Sumberagung. Papanya namanya siapa? Agus. Gus. Iya. Ibu mama namanya siapa? Uswatun. Cita-cita besok kalau besar jadi apa? Masinis. Masinis. Oke, ayo.
Joget. Ayo. Madep rono. Kari manis, aku yang manis ramyai gula. Wes ya wes, demi kami mikir sing nyale. Wes. Kang. Ini Kang. Ini Kang. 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 Mriki engko tak kei hadiah. Rono meret. Oke. Engko tak kei hadiah, Kang. Ngene ya, Kang. Ngene ya. Kang. Ngene ya, ngene. Kang. Oke. Urung. Ya, Kang. Ya, madep rono. Hari manis tambahi gula. Ngeten nggih. Mangke kula sukani sedanten teng jenengan, Kang. Oke. Kang, mangke kabeh tak kene sampean ya. Ya, Kang. Nggih, sepurane. Ya. Ya. Deng dung dung de dung de dung deng dung dung de dung de dung de. Urung, Kang, urung. Madep rono, Kang. Madep rono. Kari manis, aku yang manis ramyai gula. Ya aku lho. Wes yo wes, demi kafe mikir sing gula. Luar biasa, atine mikire wis ngene, ning ati jero ati wis ngene. Oh, di batin. Oke, siap. Kamu milih mana? Semuanya kamu pilih. Iya. Pilih sing endi, Kang? Pilih sing endi? Kowe milih sing ndi? Sing cilik apa sing gedhe apa sing sedang? Sing gede. Iya, Sing gede. Oh, yo pinter milih sing gede. Ya. Loh, Pak, kuwi cuwilik lho, Pak. Ya. Oke, terima kasih ya, Kang. Oke, sama-sama. Sehat selalu ya. Sukses selalu. Oke. Amin. Ya, Pak Ponidi sehat selalu. Pak Ponidi sehat selalu. Amin. Oke, siap, Kang. Wah, luar biasa. Seloro. Lah dagelane aku karo iki lah ya wis. Lah iya sitoan. Tadi katanya laki-laki enggak boleh. Enggak boleh perempuan. Ya. Oh, Cina. Yang ngene iki lho, Pak. Laki-laki selalu berkorban ngene iki lho, Pak. Hah? Loh, Apa? masih Iki. satu. Oh iya. Engko tak kene wong-wong gampang. Gampang wis gampang. Nek nyanyi kuwi, nyanyi. Aja nganti isik. Nyok. Nah, wis. Mas Rendem. Joko Wibowo ki Mbak Widarsih Walang kakek jaipongan
Jan ketok le gayeng ngatasi mung sak jaipongan mawa tembang walang kekek ning ya kepenak banget. Dalu punika Siapa neh? batang iki macak apa? Pak. Iki macak apa? Kowe iso payungan ora udah. Ora lho iki jane iki macak apa tek nggo cibluk barang. Malah kaya anakan kethek. Dandananmu kuwi lho, nak nganggo payung biasanya kan nggawa boneka, nggawa kendi. Kuwi tari bondan kendi. Lah iki malah nggawa. Iki kuwatir lek ngompol sak wayah-wayah. Lah aku pancen anu lho Dewi anu adus. Apa enek Dewi adus? Kowe iki lho macak, biasa kan macak Niki panyunan anu Mak Cange. Pamundutane sapa? Pamundutane Pak Haji Ponidi. oh Kon lapo? Lho, Kok dadan ngekone kok iki mau ki njaluk nyuwun prahmen anu. Ora lho. Tatomu ki iso Naga ta niki naga to Mas naga? naga apa? Lah kuwi kok dadi mengkeret cilik ngono? Anakan Mas. kowe iso kaya cacing. Cacing. Somben dadi naga iki sik anakan. Oh dirabuh. Tato kena dirabuh. Penyuwunane Bapak Haji Ponidi. Nggih, nyuwun anu prahmen Gatot Kaca Gandrung. Apa enek permen Gatot Kaca kuwi? Kuwi rasane piye? Legi apa kecut? Fragmen. Oh, fragmen. Kuping bosok. Sampeyan dapuk? Kula nggih niku to, Werkudara to kula. Lah. Kok iso Werkudara ki lho? Ya Werkudara tangane biasa. Wis dandan kaya ngene kok dadak ditakoni lho. Kula nggih Dewi Pergiwa. Lah kok iso meslek. Iki mau ki anu utuh, Mas. Ya kok iso? Lah ning mburi di anu mik cah cilik-cilik akhirnya kempes, Mas. Karo masaku. Iya. Iki apa ki? Jalane sapa? Pak Ponidi. Apa? Gatot Kaca Gandrung. Kowe apa? Aku ya Pergiwa. Aku apa? Kamu ya Gatot Beling to, Mas. Gatot Kaca. Lah ya nek cilik sik beling, Mas. Oh iya. Lah aku dadi apa? Yo kowe dadi tukang kerek kelir. Loh, Bahaya. kok enek keleri lho. Lho kene ki Ya enek-enek prahmen iki enek dalange. Aku dalang. Ya. Oh iya bener, aku pancen dalang. Lapiku nanti, Pak. Ki minto. Lapiku nanti nyok. Ki lho. Lapiku nanti. Ya ning salon. Ya suwi ngeteni ning salon aku. Ning mburi lho. Iya. Ini macak sik. Iya. Nek biasanipun adigane pripun iki anu Macangi? Nek adegan Gatot Kaca Gandrung niku jejer setunggal pripun? Hah? Adigane pripun? Lah karek jejere sabrang. Togok mbilung. Koso. Lah lho sing ndi lho karep milih. Langsung mawon disingkat. Lah awakmu takon dalang ya Pak Minto ya digawe pakem sing asli. Maksudnya awakmu ki ben ngerti urut-urutane takon Pak Minto. Urut-urutane wis mabengi. Mas bengi urut Wis kuwi. urut. Awakmu ra teko ndek bengi. Tunggalane bekam barang kuwi to. Kok iso urutane kok iso mambengi iki lho. Wis ngene kocape kuwi Dewi Sugriwa. Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi ya. Dewi Pergiwa ning Taman Kaputren ngenteni tekane Gatot Kaca. Gatot Kaca. Kok bareng ketemu terus andum. Ae, Ngono. tresnan kae terus omong-omongan. Nek ngono anu sing metu Pergiwa sik. Heeh. Heeh. Nah ngono. Suluk. Ya ini kok tulak-tuluk. Nyong. Sigara kang bala tumingal. Biar jogi sini-sini. Enek tatit niki kok iso nyapu kok iso segoro. Aku nyedak rene ku ya ben dibisiki tatit rumangsamu. Anu kon mari tatit. Sigara kang bala tumingal. Acampuyo samyo ngedali. Kok sadang puyuh barang. Anu kurang jelas. Oh, kurang jelas. Anu. Baleni. Piye Lek? Kersane Pak Dalangi pancen bosok iki kok. Sigara kang bala tumingal. Acampuyo samyo ngedali. Napa? Acampuh. Acampuh samyo medali.
Sigra kang bala tumingal acampu samyo ngedali lir tatit wileting kondo karepe dan yang cengkok timasan nggih pokoke sak iso lir tatit wileting gondo saya santai ya bro. Oh alah Mas bener latihan mbok wingi-wingi Iki awake dhewe iki pentas eneke dalang wayang wong bengi iki yo kene awakmu manuta ora enek liyane to ora enek liyane oh kene iki wis urusane wayang kulit ngene sing penting laris kok Sigra kang bala tumingal acampu samyo ngedali lir tatit wileting koto dang yang kumanguncang niti bejang sangat cimicil latinnya medali wus iki apa neh ya Allah Gusti aku manut cacalan macai ngono urung wayahe metu kuwi nyapto dalang cek sulo kok susu metu iki lho sampean lek urung wayahe metu aja kesusu metu lah keweri lho Pak Mento lah aku lho dipacai caca wis pokoke metu-metu ya metu aku nyapa Gatot-kaca dadak tatonan bundir-bundir barang bekam bengi karo kuwi aku lho berareng bekame awak dapuk Gatot-kaca apa bilung nyilanya Pak lah nyapa irungmu kayak abang-abang barang Gatot-kacane tas ngantem kaca akhirnya terus abang irunge aku lho manut caca lak macai iki mu kwalik iki lho jan wis mamamu baleni sik baleni ne Mas oh ora dang yang kumangucang niti benjang sangat cimicil dok latinnya medali wus saking katebian kawis tinggal nggih menika Raden Gatot-kaca ngambah saking Dirgantara iki Gatot-kaca kok gali surem diwangkara kitir kingkin lah pripun ta surem-surem diwangkara kingkin anu cengkoke niku lho pripun surem-surem diwangkara kingkin lajeng terus anu lah kok malah kene dalange kono kowe dadi anu Pak dalang ngono Pak dalang iki aku dadi apa wis dadi apa-apa sembarang oke Pak dalang Pak dalange kono ya iki suluke apa anu iwak ya iwak yo Gatot-kaca Gatot-kaca kinon kinon tok to iki aku ki sedih to golek kuwi lho Pak surem-surem
Diwangkara kingken lir manguswa kalayom den nyoilang memanise wadonanira wadonanira ya nang to Pak lha apa wis wadonanira kowe nek cetane ta kowe ra roh kok janten aku wadonanira liyane wadonanira kowe wadonan wayang kok gedaki dalang lho kowe manut aku apa ora iki jalane Pak Ponidi nggih iku lek sampe ra diayahi diparo bayaran bongko aku Pak bayar ngopo jedinge pundi Pak kowe iki lho urung metu teko jeding aku sing ngempet bola wadananira layung kumel kujam rahnya maratani diomongi aja jagongan sampai isu masuk angin saiki lah suarane Gatot Kaca nyapa suarane piye Pak goleki wedok kuwi lho goleki kuwi lho golek kono lho piye wah sakmono lho karepmu kurang gedhe Pak iki Werkudara ya nggih nggih Gatot Kaca sepuro Pak sampe Pak ya ndok Mas Gatot Kaca sing apik rek werene yo werene lho aku wis metu oh kowe metu ning kowe ya engko awakmu aduh aku tresnone karo ke lho sik kowe meneng kowe sik to ke lho kok iso tekon lho sing ngrasakne awakmu kok aku wis metu lho ora krasa Pak tenan Pak aku wis kadung kesengsematiku karo Pregiwa wong ayu kowe ning ndi to tak golek-goleki pirang dina aku wis kadung tresno karo kowe ya ora iya ya Pregiwa kowe ning ndi bakal tak tutke aku wis kadung kesengsem karo atimu Pregiwa wah iki to po wah iki mbok celuk kami tua apa piye terus aku mlaku ngono lho Pak engko terus ketemu awakmu Pregiwa mlebu ngono ya oh iya to iki lho aku ngenteni Pregiwa jarene ketemu ning kene bakal tak rabi kowe Cahayu Pak metune Pregiwa pripun Pak wonten gendinge mboten Pak enak no kan enak ya jenengan dalangi lho Pak kula medal Pak Pregiwa nalika semana endang Pregiwa mijil saking Taman Sari kairing tembang Gubuk Asmara Pak lha iki Pregiwane jithol kowe iso Gubuk Asmara iki lho sampeyan iki piye tujuane iki dalang iki Pak ora ning nggon liyane to Pak mosok kok iso Gubuk Asmara sak sirmu lek mau metu kanggo giringan apa sak sirmu dhewe wis aja Gubuk Asmara anu Mas pangkur Mas pangkur pangkur Pregiwa aku tresno karo kowe tak enteni ora nek selendangi nyapa mbok pak-pak iki lho ora enak apa-apane biasane kan anu nyampar-nyampar lho Mas nyampar apa nyampar dengkulmu iki piye kon Mas ayo terusno
weri lho Mas. Beda apa? Aku iki gak pamane Gatot Kaca to. Yo aku kala Bendono. Mas. Kene ben gandrung sik awakmu lagi metu. Oh, kowe iki kok urung wayahe metu. Urung wayahe. Oh alah. Tiwase pedaku mau urung tak benak. Ya malah mripatmu kaya limbatmu. Lah iki mau lho tiwase skuterku ning bengkel urung dipasang bane tak gawa. Ayo kok Pak, toto Pak. Bumi goncang kanjeng manget bakat. Werkinin sanging wis risang mawah gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Sugriwa senengmu sapa? Pergiwa Nyuk Sugriwa kethek kok sok. Sorry Pergiwa Kakang Gatot Kaca. Saking ayune kaca dadi Kaca. Piye? Wonten dawuh katimbalan Kakang. Kowe gelem ra gelem kowe kudu tak rabi. Pripun Kakang Gatot Kaca? Aku seneng karo awakmu. Napa saestu menika? Pak nengok lho Pak. Kowe kene koyo dak-dok malah koyo wong. Nek dandan kotak sesuk ae lho Pak. Wong wayahe wayah omong-omongan kok dak-dok. Pergiwa. Pripun Piye, Dut? Urung metu. Masa urung? Sabar sih. Ajar kowe metu wae. Pergiwa. Pripun Kakang Kowe Gatot kudu Kaca? gelem karo aku. Jenengan saestu tresna kalian kula Kakang Gatot Kaca. Iya. Menawi jenengan tresna saestu kula nyuwun syarat sarana. Syarate apa? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Iki lho iso ngawur. Ora enak kuwi. Kleru tombo ati ya. Tombo ati. Kula mboten remen kalian panjenengan Kakang Gatot Kaca. Gelem karo aku Pergiwa tak gendong kemana-mana. Tak gendong. Ampun ngoten Kakang Gatot Kaca. Pergiwa. Pripun Kowe Kakang? kudu gelem karo aku. Mboten Kakang. Kowe kudu gelem karo aku. Menawi jenengan meksa wis nyopeknya. Alah. Ora enak kowe iki terus anu lho tak udok karo peksa lho. Wah, aku mbok peksa. Pergiwa. Ampun ngaten Kakang Gatot Kaca. Nadane aku njaluk minor Pergiwa. Minor. Iya. Mas, minor Mas. Barang manut awakmu Pergiwa. Mboten Kakang. Kowe gelem karo aku apa ora? Mboten. Aku wis tresna karo awakmu Kula mboten tresna. Tresna iki aja mbok dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Mengadem hatiku ben Kowe iki lho
Kowe nyapa malah dapuk mimi peri iki nyapa? Lah aku kapan metu ku? Cose iki mari dibaksa awakmu nulungi aku. Urung tak iki sayang-sayang. Saya gandrung sik. Berarti iki kok di Iya. terus aku nulungi. Aku di Iki sing adegan permono. Oh, ngono. Aja metu dhisik. Ah mbok nganu perkosa sak. sakine awakmu metu melu aku. Lah, masuk. Gak ngono ta, Pak? Ceritane, Pak. Gak, aku kok ceritanya nulungi awakmu. Iya. Aku kok capek iki prewanganmu. Oke. Pregiwa. Pripun, Kak? Kowe kudu gelem karo aku. Boten, Kak. Pregiwa. Pregiwa kowe karo aku. Pregiwa. Aku tresno karo kowe. Yo, Gatut Kaca. asik. Gatut Kaca. Kowe aja maksa. Gatut Kaca. Gatut Kaca. Nek ra gelem ra rapopo. Pak Minto, ceritane terus kepiye? Aku kurang ngerti, lanjutane terus kepiye? Pergi wong, aku wis kadung jeneng karo kowe. Kakang Gatut Kaca. Kula aturi ngemut, Kakang. Ngemut. Pak ngono Pak iki pergi wong kocelok iki. Emut maksudku emut. Pergi wong, kowe kudu Ora bisa, Kakang. Hei, bakang randang metong. Jangkrik wae metu. Ra metong. Hei, wedan. Lek. Ning ndi wae? Yo, diamput. Lah masuk kene pergiwa kadung ledeh lho. Lah kok ora metu-metu to. Lho wae. Aduh. Nyeluk sapa kae? Hei, kowe iki aku ki ngajak kowe metu, terus nulungi koclok. Gare sing po. Kowe saiki. Pokoke Baleni. Yo. Boten Kakang Gatut Pergiwa. Kaca. Kula boten tresna Pak. Luwih gedhe penak tuweng ngono. Langsung prowok ngono lho. Iki lho tulungana, iki lho kancamu tulungana cah weku. Lah kowe tak kae kuwi apa ora wis nulungi? Lho, iki ya malah bongko iki kok. Loh, lah iya menyelamatkannya dari siksaan hidup ngono lho. Piye? Timbang ning omah ya ora tek kanggo lho. kowe serasa metu ae kowe. Aku piye? Kowe iki lakone iki nulungi aku. Oh iya. Kowe dadi dewa. Dewa aku ah. Dewa aku nyepelekne karo aku. Iya. Karo dewa. Ya. Dewa. Pergiwo. Tak antemi jelang. Dengan kekuatan bulan dan dengan kekuatan matahari, tidak lupa di langit ada bintang. Kukutuk kau jadi apem pimpin. Inilah acara taman kanak-kanak. Iki nyapok kok Elek Pak. Gak usah Pak, sesuk neh Pak. Sesuk neh. Krono Gatut Kacane lagi ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Gatut Kaca. Bersil yo. Tet, aku ulang tahun iki Pak. Hari yang kau tunggu bukan seikat bunga atau puisi di dalam hati. Bukannya boleh atau gak mau memodali yang beri aku dengan padamu doa tulus hati. Moga doa saya
apa yang ingin disampaikan kepada para pemirsa? Sampean arep ninggal weli ngopo? Sampean sampai nih. Ya muga-muga dongakno warga masyarakat pesan dan kesan. Nuwun sewu, Mak Cange, memang bener hari ini ulang tahun saya yang ke-23. Alah 43. 23 opo? Umurmu wis tuwek. 43. Aku wis gak nakal nih saiki wis. Ayo. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Wis. Terima kasih Pak Minto. Donga kula nak teng kula piyambak sehat selalu bagi saya. Bagi teman-teman dari New Sekar Gadung semakin kompak dan semakin laris. Damel Pak Ponidi tetap sehat selalu. Amin. Oke, jenengan kagem masyarakat sedanipun pokoknya lah acara kedah nanggap dalange Ki Minto Darsono ingkang saking tlatah niku Pak. Jogja. Mas Pertil, saya mewakili kru Sekar Gadung mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-43. Semoga semakin sukses dan sukses. Ini untuk Sekar Gadung akan mengkado tembang kacu kuning. Yuk, kayak apa? Langsung dadas yuk. Sesuai dengan Mas suasana. Ya, kacu kuning seneng aku ini. Kacu kuning. Mas Pertil, mbok kula dipun paringi tembang saking panjenengan kagem Bapak Haji Ponidi Dalasana warga masyarakat Sumbragung. Nggih mboten napa. Ayo, monggo tembangipun monggo dateng Mas Pertil nyemangake. Lagu kula piyambak mawon. Lagu apa to? Gak duwe. Ya paling tidak kuwi yo ngaturne apa? Ya wis lagu sing anu mau sing Velocity mau no. Oh, mau. Oke. Spesial ulang tahunmu yo barengi. Biar manis-manis kita kayak gula-gula yang manis. Grigis. Bareng-bareng masih bersama Sekar Gadung New. Dikancani napa mboten Presiden? Nggih, mboten menapa. Monggo mboten napa. Manut kalian jenengan. Sapa? Kono ngancani. Dereng bau sing dereng. Monggo. Oh, pinten to? Iya dereng. Mau wis urung. Nduk, wis urung. Ini karo aku. Karo Mbak Mita, Ini sing urung. Kene karo aku. Yuk, kaya ngapa? Diaturke. Dados. Yuk. Coba. Yuk. Sebelum. Bawa. Lanang. Aku kayak apa ya kuat aku. Matur sembah nuwun Mas Percil, Mas Sentem, Mas Hengki menika kepareng badhe matur dhateng Bapak Haji Ponidi. Monggo niki wayangan kula tutuke ken dikeprokne karo anak lanang Kadek Kusumawi Badjo. Pun pokoke sehat selalu, sukses selalu, panjang umur ngoten nggih mawon Pak. Muga-muga selamat sing nangkat, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton, selamat sing ditonton. Utar kartu kathah lepat uga klentu nyuwun pangapunten. Muga-muga tetep amanah anggenipun ngasta dados wakilipun rakyat. Saged dados panutaning rakyat tetep amanah. Amin. Nandur ngunduh tole tadet maju ning ngarep yo.